kita. Sira urip kudu kenal kang kuasa, awal akhir jaban jero wujud nyata. Wajib ngerti kanthi ngaji amrih cetha. Mosok Jawa jek ra paham. Eling Allah iku dadi lantarane, meneng anteng suluk laku riyadhoe, qalbi ruhi sirri khafi lan ahfane, nafsi kolab kabeh badan sempurnane. Zikir pitu mau wejangane guru, kecekana kelawan manut lan mituhu, ngreksa nafas ajeg saben mlebu metu, kencengana lamun arep mapan turu. Enak ya? Mula ayo ngaji urip niat ikhlas, ridho syukur madhep Gusti Maha Welas, bengkel ati kang sulaya durung waras, jalarane laku urip ora jelas. Jelas beli lakumu ora arep ngalor po ngidul ora gendah iki. Aku ki setan po iblis po Allah ora ngerti. Aduh, padha karo kula. Ayo dulur sami ngreksa raga ati, nyawa sukma uga rasa diopeni, aja lali aja menggok dikencengi, piwulange guru mantep diugemi. Diugemi iki dilakoni tenanan, aja guyonan. Lamun pengin kenal Allah iku gampang, syarat rasa manah kudu ingkang padang, saknyatane Gusti Allah cetha gamblang, nanging wae manungsane pada mamang. Mamang tau sampean? Mamang. Mangkane uripe gur mangmung terus. Karena mamang sih nek kula empong mamang ora entuk karo kudu mantep. Nggih. Cekeli cek. Siap. Fahamana asal urip lan wujude, sebab iku dadi dalil kang mujudne, kudu mantep yakin marang kang nuduhne, ajeg sabar nemu goleti rasane. Allah iku urip tanpa kinalingan, urip iku Allah kanthi bebarengan, aja nuting aja ngaku sembarangan, sira ngomong ana ngarepe wong liyan wong sejen, ora kena kanda kasep sebab dosa. Allah duwe sifat welas lan ngapura, wajib hormat cilik gede enom tua, kabeh manungsa ngersane Allah pada. Ing sarehne dawuh kabeh mau cetha, enggal dilakoni sabar bareng lega, ora wenang kandha ketun lan gersula, krana sira karep pengin urip mulya, aja ninggal sholawat serta salame, katur Nabi Muhammad iku asmane, tumrap wong kang iman dadi panutane, lamun gandrung makrifat marang Gustine, maca sholawat niat amrih syafaat, ndonga lan tawasul temurune rahmat. Laris temen sing jenenge rahmat kanggo sangu budal nuju nyang akhirat, ba'da mati sira bakal nemu nikmat. Paham? Masya Allah. Saya nggih. Nah ora saya tak saya ini dhewe. Tak jawabne ben gampang dieling-eling kok ngandel lho. Mudeng mboten? Saya ulang. Ati sanubari itu latifah kang nomor 1. Zikir latifatul qalbi. Di dalam latifatul qalbi ada hati sanu,
Jenengan muni Allah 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 sak jerone niku ning jero latifah niku ana ati. Jenenge ati sanubari, kepribadiane menung apa be sing pertama kali kerasan di ya kono iku. Teng aduh ora enak temen. Tersinggung ning kono. Ora terima ning kono. Mangkel pamer ning kono. Iya kan? Sobut ning kono iku. Weruh kabeh. Aja ingkar ngeten iki. Makane didandani. Sepirang tahun kaya konon lawase ayo bareng-bareng fafirru. Ampun Gusti, cukup Gusti, kapok Gusti, tobat Gusti. Wis kare Allah. Allah. Nggih. Kali jaga bengen berandal bisa dadi wali. Fudail bin Iyad bengen berandal bisa dadi wali. Ibrahim bin Adham bengen berandal bisa dadi. Lah iki ora tau berandal ora dadi wali piye? Brondol berarti. Ruwet ya. Wali ora kudu karomah, wali niku la khaufun alaihim walahum. Wis pokoke niku angger mancep ning jero dadamu, wali jenengan. Tapi ora bisa ngarani ini. La yariful wali illal wali. Sing ngerti wali ya Gur. Bahkan terkadang menungso iku dadi wali ora ngerti nek ndeke wali. Sebab nek ngerti atine ra kuat mesti sombong. Mangane nek dadi wali sing ora ngerti nek sampean iku mudeng mboten? Nggih. Enak dadi wali nek jenengan ora ngerti jenengan iku ya lumayan lah wis tau didaftar nah kan ya kan diterima tabligh kan ora weruh lho jenengan sing wingi ngaji sidqiyah niku daftar dadi wali ahlal niku daftar niku ngawur bae sampean Mbah kula pengen derek pikir sidqiyah oh nggih sesuk malam Jumat oh iya enek mboten teng manakib ya ahla difan ya ayyuha syahrul jami ya ahla salatil jaros dan terus ya ahlal anfas enten to manake lho sing ahli manake mosok ora paham jenengan daftar ngaji sidqiyah niku berarti daftarkan diri menjadi wali ahlal sing nyeleksi kana duduk kene mah mau ngaji ngilmune ngoten lho wah iki mancing ngono iki sing duwe ngilmune kula njenengan mah ora weruh. Tapi nek syaratnya terpenuhi ya mosok ora mancing ngono enggak. Sampeyan daftar sekolah atau daftar pabrik, daftar PT nek syarat terpenuhi mancing enggak? Mancing. Syaratnya wali ala anfa ya mung kuwen bae, ngreksa ati mlebu jaga napas mlebu. Tuh, kadang kula jenengan mboten mlebune tok metune ora. Metu tok mlebu ora, kadang malah blas ora mlebu ora metu mbuh mlayu nang ndi. Ya ora apa-apa lagi belajar. Nah seneni kari anu. Ya maklum ora Mbah, lebih belajar. Karena belajar terus kita ini. Paham? Bisa mengerti? Di dalam hati sanubari ada roh jas, sukmane sukma pur bagi gelem ya mengkonon, beli gelem ya mengkonon. Terima ya mengkonon, beli terima ya mengkonon. Atine kuat yes mengkonon niku beli kuat saking ngene beli kuat mengkonon kuat ya mengkonon ya kan mending kuat paham betul nuruti diumbangi orang nuruti diumbangi ya mending nuruti toh wi akhlak nabi ini diperintah nurut masih ora terima diperintah orang nurut ya ora terima wong sing diperintah nurut bae ora terima apa maneh ora dituruti ya mesti luwih ora terima paham mboten tapi nek jan ngurusi Allah wis ra gagas niku mana nggih angkat siap perkara diterima atau enggak itu kan beda cerita mudeng gampang nggih gampang saya ulang nek latifatul qalbi niku lonjan kebuka alamate kebuka latifatul qalbi kula jenengan mulai sadar diri kepribadian niku lonjan iki piye
masih akeh sifat satuane, apa masih akeh sifat iblis setane, apa masih akeh kandel gede kayu watune, apa wis gede Allah. Nek gede Allah ya mengke wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Niku jika kamu memaafkan, kemudian kamu berdamai, setelah itu kamu ampuni, angel nggih. Wis kongkon ngapura, kongkon damai, tas ngono kongkon mengampuni. Jaluk maaf ya, ya, aku nembe maaf niku, durung ngampuni. Nek ngampuni saka mriki. Jaluk maaf ya, ya, terus mana-mana. Aja mene maning. Aku nembe maaf, durung ghafur niku. Telu, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innahu khairul li anfusikum. Itu yang lebih baik untuk diri pribadimu. Wa may yuqashuhan nafsihi fa ulaika humul dzalimun. Nek pelit urusan telu niku, rak gelem maafkan, gak gelem berdamai, gak gelem pangapura, dolim ning awake dhewe. Ora ana Gusti Allah dolimi kawula iku mboten enten. Sing ana menungsa dolim ning awake. Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dungane Nabi Adam mung gara-gara mong mangan secokot buah. Lah kula njen ora secokot kintalan. Ini kok ora rumangsa do. Nggih, wis mangane kintalan. Ora gelem istighfar, sobut pisan. Ngono kok ora rumangsa dolim ya. Aneh menungsa kadang kula niki. Nabi Adam mung secokot ki lho. Cokot wis. Ora sak kepel kaya apel siji entok kabeh mboten secokot. Ngono istighfar. Rabbana ya Rabbana. 40 tahun. Lah iki li ngentekne pirang-pirang kintal 40 tahun, le Rabbana dolamna ora nganti seminggu. Wis pokoke bar iki liren, wis kapok kabeh ayo bareng-bareng. Wis Gusti kapok, Gusti mumpun mosok urip kaya kenen bae awet bengenku. Wis pokoke sing bengen wis ora tak balani neh. Lu tobat tenan niku. Tapi kula jenengan kan biasa tobat sambel ya. Mergo sambel yo bagian pedes yo nagih tenan kok niku. Kayak enak kaya. Balani neh lah. Lah iku sing mare roti ngono. Nggih. Nggih, tas mengkeli wong larati wonge nangis terus ya Allah Gusti nang apa kita mau nyewot wah. Kayane bagus tobaté. Seminggu maning los dolwat balik maning. Ya ora apa-apa wong jenenge lagi belah. Paham mboten?